Gumuro samarga-marga untaping prawadya bala bedhelnya kaya barondong sureknya kaya ampu-ampu tinetek tamburira tamburnya katon brang-brangan mencorong dadane Satibuk Jembari tuhu punika satring pringgondane Prabu Anom Harya Gatotkaca iya tetuka guritna Purbaya-kaca bawana Sangkaca negara nalika semana jegrek pangiyah tugu Sinokarta datan mobah datan musik kang pinendeng amung pucuking grana kang kaesti muhung purbaning Hyang Widi wis sempat rengganing busana pata busanane wong agung ing pringgondani caping Basunanda Tanganantra Kusuma kasut padha kacarma yekti ana daya pangwasaning dewi-dewi caping Basunanda dan ora kodanan ana panas ora kepanasan kasut padha kacarma dumadi saking walung sungaru Sang Hyang Anantaboga ngungkuli pacrebaning merak Pasibanata guwa silemah kayu miring satemah tawa tawi tawar mboyo dadi mlapa Kodanganandra Kusuma meh perba bisa marbur tanpa suwi plancala tanpa sutang sekti mandraguna teguh yuwana tanpa meguru sawusnya semater rengganing busana wong agung ing pringgondane sigra jejak Bantala kebat kaya kilas kesit kadya tadhit sumusuping Himantaka prasasat kaya bisa ngobake bumi lapis pitu